alamin asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Niki panjenengan pirangaken mangkih panjenengan kiyambak ingkang semerap. Napa tiyang niku kula niki maca ayate Allah, sami-sami ayate Allah, sami-sami Al-Qur'an, sami-sami nggih selawat menika kok beda-beda keimanan niki. Lah mongko menika nggih niki mawon pun ayatipun Allah panjenengan ten mriki enten amalan sing panjenengan dadosaken amalan istiqomah. Bismillahil tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Maka menika niki artine boten enten sing kuat kecuali Allah. Lah niku. Niki kanggo umum. Dadose panjenengan dadosaken niki istiqomah panjenengan. Salah setunggali sampeyan sisipaken ten wirite sampean. Menawi enten tiyang sing ganggu niku jelas, menawi enten nggih napa menika dadose lekat di dalam diri kekuatanipun Allah menika enten lebete panjenengan krana panjenengan pun gadhahi wirid niki wau istiqomah bismillahirrahmanirrahim ala Allah niku wau. Lah niku umum panjenengan salat bantu salat sampai selipaken niku. Selain sholawat nggih niku, selain zikir nggih niku enten sampeyan selipaken. Lah kanggoipun panjenengan sing ten mriki nggih niku terkadang panjenengan maca niki mboten enten kekuatane tambahan. Kok kaya lemes awakku, kok kaya ngene, apa aku iki. Lah niku lek mboten semerap ilmune. Mongko ngaos niku pentinge ilmu napa sing ingkang sampean lampahi saged semerap artine. Nggih. Lek sampean semerap artine berarti asal kali. Roh karepe, roh lakune. Lah niku lek roh napa lakune enten karepe gak ero, artine gak ero, intine gak ero nggih musnanika kados kala-kala wingi menika. Lah mongko menika lek sampean istiqomah bismillahirrahmanirrahim niku wau lek umum nggih niku wau artine. Tapi lek pun melebet ten nilai dateng Allah niku artine beda malih. Panjenengan ten mriki wis termasuk makrifat sampean punan. Namung ten mriki ilmu niki kados biasa-biasa mawon. Kenyataane panjenengan sing sampean alam-alami niki Mas Diman, Mbak Huri, Mbak Nur niku lek ten lintune kados kados yo napa. Akhirnya kesombongan diri muncul, tapi lek ten mriki walah ilmu makrifat apa sih wong aku masih ngalami ngono, wong aku duduk sapa-sapa aku ya ngalami. Maka panjenengan mboten timbul keriaan diri, kesombongan diri, tapi panjenengan akhirnya ngerteni. Sampean wiritan bismillahirrahmanirrahim ala Allah tambah lemes. Apa sih awakku kok gak ono semangate, kok gak ono tenagae kaya iki. Lah niku moko panjenengan mlebet ten mriku. Artine pun beda. Bismillahirrahmanirrahim niku artine pun beda, mboten kiat malih. Tiada daya, tiada upaya tanpa digerakkan oleh Allah. Lah niku. Dadi panjenengan lemes sampean wis mboten enten daya, enten mboten enten napa-napa. Waktu sampean salat, sampean terusno krana Allah ingkang semerap niku. Krana sampean enten sing ganggu. Lek sing kaya arep rimang kaya adu ilmu sampean. Kono gawe hijab, kono gawe Bandung Bondowoso, kono gawe ilmu santet-santet menika. Sampean keimanane nang Allah bismillahirrahmanirrahim ala wala kaya adu kekuatan walaupun niki diserahkan dateng Allah nggih. Wong niki ayate Allah. Ya untung matis nika geblak sing mriku. Geblak. Lek enten tiyang sing ganggu panjenengan, napa malih panjenengan lek wis tutuk ngerteni makrifatuh niku mang la haula niku mang beda artine malih tiada daya tiada upaya tanpa digerakkan Allah mongko zat tuwa niku ingkang ngatur. Panjenengan wis mboten usah ilmu-ilmuan. Sampai tambah diperes tenaga sampai neng Allah tambah loyo tambah meneng ini.
didang nang Allah sampean iku ceke pasrah nang Allah ceke lemah lungle tak berdaya donga nang Allah ya Allah kula dingetenaken tiyang ya Allah ngoten sampean ngetenaken ya Allah lho Allah niku sampean dodeng ngeten lho mboten napa-napa ngene iki sing gerakaken Allah karena panjenengan enten fisike sehingga sampean tiyang sing ganggu sampean iku wau jongkir malih mboten karu-karuan akhirnya dadi kembang amben mboten napa-napa mboten dosa niku wong sampean kajeng dilarani kok nggih dadose inti ilmu bismillahil tawakkaltu ala wala qaula wala quwata illa billah niku wau sampean dadiaken istiqomah panjenengan mantun salat mantun wiritan niku sampean lebetaken beberapa putaran tasbih mboten napa-napa semakin banyak semakin baik. Aja oleh hitungan maca selawat sakmene 100, maca iki 100, maca iki 100, maca iku 100. Gak ada iku wis sampean maca wae wis. Sak enake sampean. Termasuk sampean nggih masak, nggih nedha, nggih ningali TV, nggih mlebet kamar mandi, mboten napa-napa sampean maca asmanipun Allah masih bismillah tawakkaltu ala wala haula quwata illa billah. Enten lebete jedhik mboten napa-napa. Masih enten gene WC nggih mboten napa-napa. Asal kepireng panjenengan piyambak pun banget. Maca ayate Allah napa mawon terlebete kamar mandi boleh. Pokoke mboten banget sing kepingin dialem nika luput kabeh lek wis pun kepingin dialem. Lah nggih niki bismillahil tawakkaltu niku wau panjenengan pun semerap artine sing ngajeng wau menika nggih niku sing lebet ten makrifat tuwuh artinipun beda malih tiada daya tiada upaya tanpa digerakkan oleh Allah dados niki sampean dadosaken gandhengaken amale istiqomahipun panjenengan setelah salat napa mawon pun sak isone sampean termasuk sampean leye-leye sampean santai-santai, sampean masak, sampean damel. Mangke Allah ingkang semerap napa kebutuhanipun panjenengan, maka menika wiritanipun panjenengan digantos dateng datuwuh sesungguhnya guru sejati abadi niku datuwuh menungso niku mung sekedar nyampe notok cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.